Iki lho Rek, tarifnya yo. Tanah kafling murah, siap bangun. Ukurannya bervariasi. Harganya nang kene mulai 60 jutaan, DP nih mulai 15 jutaan. Angsurannya flat tanpa bunga. Angsurannya mulai 1 jutaan. Nah, nang sebelah kene iki lokasine wis siap bangun, wis full paving yo. Ambek nang ndukur iki wis ono penerangane nek siang nek malam hari. Cara ngono wis gak ngarah peteng yo. Lah, nang kene iki dalane 5 meter. Lho, mobil iki kan nang sebelah kan ono brio. Lah iki pinggire maneh mobil simpangan iku wis iso. Tapi nek nang kene aja dikek balapan yo, gak apik. Soale iki lahane tanah kabling. Nah, nang kene iki lokasine wis siap bangun sisan. Nah, nang kene iki mangko ukurane ono 5 rolas, ono 6 10, ono 5 10, ono 4 kali 10. Lah, iki unitnya terbatas, lokasine apik, cedeke jalan raya sing pasti yo. Nah, untuk informasi lebih lanjut bisa tak takon nang deskripsi ono nomor WA-e yo, utawa langsung telepon ae sepaman yo nek gak dibales wae yo. Oke, untuk sampai lokasi banding wis sprek 4 tekan 4 jangan kayo. Wis ngono gak sesuai, bener-bener kok pengen lemburi, Mas.